kabeh teng mriko kala Bendara sowan teng negara Pringgondani didangu Braja Mudenta kok ora bareng kala Bendara niku buta sing lugu bloko apa anane Braja Denta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatotkaca terus Pandhawa ndangu lho kok ngono kalau Bendana nggih merga teng mriki wonten Begawan Durna monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit Gatotkaca wonten Cethar dadi ratu nggih Antarja Antasena ana Sinuwundarawati wonten Sencaki nggih ngerti nek sampean teng mriki ngojo-ojohi nak Mas Braja Denta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu ajeng damel pendopo napa mboten goleki sampean ngepruki sampean masa lho ketoke ngonten niku mengke aduh kok mbayani nggih Pak lah sampean ya ketok banget nek cara kula pripun saniki oh nak Mas Braja Denta wonten dawuh menika mangke kula badhe dipun tutuki lho kalian sinten miturut kayosipun Adipati Haryo Sengguni menika mangke Antarja Antasena Sencaki do nyaut glugu mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sangganing para wadyabala supados nungka lampahipun Braja Musti gersanipun nek Braja Musti panjenengan ora gelem ndombani karepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Braja Denta Braja Musti kudu dibondo tangane dikrincung sikil boke pakunjaran aja nganti sowal kalau Bendara diringkos bondo tangane krincung sikil boke pakunjaran nek piyai loro menika do ucul bali teng negara Pringgondani ingin nyemelangi mboten panjenengan nanging kula kaliyan Adipati Haryo Sengguni menawi ngantos kala Bendara menika mangke lapor nek teng Klagati Nulu menika wonten kula lan Adipati Haryo Sengguni oh menika ngangge ibarate kaya dene iwak kecemplung wajan mboten ajeng iso urip nek mesti mateng kaya dene suleng mlebu geni jeruk ditampani sinden dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho selamat menyaksikan Kang Adipati Braja Denta iya Braja Lamatan ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tambanana kapundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan semanten ugi kula ingkang rayi pun Braja Wikalpa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Adipati iya kadangipun Kakang Yai Braja Wikalpa wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan lan prayogakna nggo nirungaken ngarsanipun Kakang tatanen mring sanggya para nayaka lan punggawa ingkang padha gantung seba pun Kakang diambabarake wigati ning Pasewakan malah kepala dina samengko kadipaten ing Glagati Nulu persasat kaya dene kejungkrukan sari klepaning samudra madu rawuhe bapa Mremban Durna kelawan paman Patih Sengguni ana ing kadipaten Glagati Nulu kene yayi kawula non Kakang Adipati mugi keparengan dangu dhateng rawuhipun priyagung kekalih sedaya para wadyabala lan para nayaka boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan saha tansah estu padha dawuh paduka Kakang Adipati Braja Denta Braja Wikalpa iya kasinggihan mekaten prayogakna nggon ngadhep sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang rayi pun Braja Wikalpa nun mangke Bapa Mremban sarawuh paduka Bapa Mremban Durna ingkang putra pun Braja Denta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Bapa Mremban Durna Bapa Mrembaning Sukalima Bapa Mremban Durna astaka swala sila bertobat swal gimbal sumarante hawala lha nuning geger
Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Anggen paduka sampun ngaturaken pasegan dhateng ingkang bapa ing Sukalima namung kosok wangsulipun kepareng ingkang bapa ngaturaken putih astawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Mas Brajadenta ing glagah tinulungger. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa Mremban. Mugi kasekecakno anggen jika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pirsawanipun ingkang bapa ing Sukalima. Rekyana Patih Harya Sengguni dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Inggih nggih anak Mas Brajadenta. Sampun boten kirang prayogi pirsawanipun ingkang abdi ing kepatihan. Namung drenanan sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersanipun paduka nak Mas Brajadenta. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Glagah Tinulu. Rekyana Patih mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih. Bapa Mremban tuwin papan Harya Sengguni ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra pun Brajadenta janur gunung kadingaren teko bapa Mremban Duna rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Mongko boten cecala ingkang saderengipun upami alit tutusan Cantrik Sukalima utawi Nayaka Ngastina agengipun samangke paduka cecala ingkang saderengipun kula nedya angrakit arata kinarya methuk paduka bapa Mremban Durna miwah Rekyana Patih Harya Sengguni. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji piyampianipun pepunden kula kekalih kinarya tandha bektinipun ingkang putra pun Brajadenta dhateng bapa Durna tuwin paman Sengguni ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu Mremban. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Namung semantena nadyan ingkang bapa menika awis-awis sowan dhateng Kadipaten Glagah Tinulu nanging nuwun sewu lho tumrap ingkang bapa ing Sukalima pangrengkuh kula jengandika sakeluarga menika tempat beda kados dene anak kula piyambak. Mila sampun ngantos paduka benten-bentenaken antawisipun Sukalima wiwah Glagah Tinulu. Inggih matur sembah nuwun. Mila mboten sisamawi tata upacara kaprajan ing kados mekaten menika kala wau Bapak Sukalima sampun bombong dene kula katampi sowan wonten ing Glagah Tinulu mriki. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapak Mremban. Ingkang saklajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting Kadipaten pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Brajadenta Mremban. Oh inggih matur sembah nuwun. Nyatanipun kula menika jejeripun tiyang sepuh sampun satrepipun menawi kula menika tuwih dhateng kawijenganipun kadang-kadang brojo ing sami mapan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mriki nggih. Matur sembah nuwun. Sampun dinten kula menika tiyang sepuh ingkang boten mangertos dhateng kawontenanipun anak-anak kula ingkang sami mapan wonten ing Glagah Tinulu mriki. Mila dinten samangke menika kula nglonggaraken wekdal tuwih dhateng kalujenganipun Nak Mas Brajadenta sak kadang-kadayan. Pangestu paduka Bapa Mremban sedaya mangke raharja niring sami kala Bapa Mremban. Oh inggih syukur menawi ngaten ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Ingkang saklajengipun dene tungkap ingkang angka kalih estunipun sowan kula menika namung badhe nyatakaken dhateng pekabaran ing sampun benta mbok bakul sinambi wara pawarta binandhunging karna jagat menika persasat keberbeken dhateng ngomandhangipun kabar menika kala wau. Kabar menapa Bapak Mremban? Menapa Nak Mas Brajadenta mboten mangertosi? Jan mboten wonten saged ingkang kula tuleh-tuleh malih kejawi namung jengandika ingkang saged nyatakaken kabar menika kala wau. Mugi suka lilaning penggalih kepareng wamba barono dhateng putra pun Brajadenta. Menapa sampun kepara nyata bilih mboten dangu malih
Inggih menika Ingkang Mbakyu, inggih menika pun Dewi Arimbi. Badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Nuwun sewu lho, Gen. Nuwun sewu menika namung badhe nanjihaken kemawon. Kula mboten badhe tumut-tumut perkawisipun kula warga menika babar pisan mboten. Namung niat kula namung badhe nyatakaken. Menapa inggih kepara nyata? Bila Ingkang Mbakyu menika badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Kabar menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Menawi saestu seketi jumurung nanging menawi namung kandhek ing pekabaran inggih boten dados menapa. Nginas pantes kula tuwi dhateng kararjanipun anak-anak kula ing glagah tinulu mriki nggih Nak Mas Brajadenta. Long-long rambyang ninggang driya Rewan Candra katawangan sumur ing tias katuritan limut kapyataneng ujit ram remendri ya ma awung kakung kakung wang wisesa Bapak penemban menapa ing sampun paduka dawuhaken menika apan kepara saestu bilih boten dangu malih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe njenengaken anak kula pun Gatotkaca wonten ing negaring Pringgondani supados sakmangke para kawula ing Pringgondani pikantuk pengayoman saha wonten ingkang mangku dhateng kawontenanipun kawula sak negaring Pringgondani. Bapak penemban kabar ingkang sampun sumebar menika kepara saestu lan kepara leres mboten dangu malih negari Pringgondani badhe pikantuk pengayoman inggih menika pun anak kula Gatotkaca penemban. Dadi sedaya menika leres. Ih saestu lakar kaleresan pekaten. Oh nggih syukur-syukur nggih. Ateges menapa ing sampun sumebar wonten ing jagat menika sampun kepara nyata bilih Gatotkaca badhe jumeneng nata wonten ing Pringgondani. Inggih Bapak penemban. Lah sakmenika kula badhe nyuwun priksa. Sekawit ngajeng kula sampun matur kula mboten badhe tumut-tumut perkawis kula warga jer menika perkawis kula warganipun sawarga Prabu Tremboko. Ewa semanten gandeng kula menika tiyang sepuh sampun ngantos kula mangke dipun lepataken mboten elek-elek dhateng anak-anak kula. Tumunten kula badhe nyuwun priksa. Panjenengan badhe nyuwun priksa menapa penggalihipun Nak Mas Brajadenta kados pundi? Menawi negari mrikipun nenggahi denipun Gatotkaca inggih menika ajalipun ingkang Mbakyu pun Dewi Arimbi. Inggih nggih. Penggalipun Nak Mas Brajadenta kados pundi? Waloka kemawon. Menapa raosipun awel? Menapa inggih ikhlas menawi negari menika dipun lenggahi dhateng pun Gatotkaca? Bawadana wonten dawuh Paman Patih Sengguni wonten timbalan Brajadenta gesang wonten ing alam padang menika sampun boten melek dhateng derajat pangkat. Kula mboten sampun boten kepingin melek dhateng bondo donya.
kula mapan wonten ing glagah tinulu menika sampun kebak ing kabagyan tuwin kraos ayem miwah jenjem syukur bagi menawi negari Pringgondani menika wonten ingkang lenggahi ateges kawula Pringgondani ingkang dangu tinilar pepundhenipun inggih menika Kakang Prabu Arimba samangke badhe pikantuk pepayung inggih menika pun Gatotkaca. Mila napa iki dipun kersakaken dening Kakang Mbok Ayu Arimbi menika kula namung jumurung ndederek lan ikhlas lahir batos kula. Kula mboten badhe wonten raos awol sarta anggrundel menawi negari Pringgondani lenggan dening anak kula pun Gatotkaca. Mekaten Bapak Tuna. Oh inggih menika leres. Tegesipun dikandhani Mas Brajadanta menika netepi dhateng jiwanipun tiyang sepuh ing kedah ngawon dhateng ingkang enem. Inggih Bapak Penemban. Namung nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Menapa cak-cakan ngaten menika sampun leres? Ingkang dipun pekajengaken cak-cakan ngaten menika sampun leres. Menika kados pundi? Ngaten lho. Wonten ing kraton pundi kemawon, wonten ing negari pundi kemawon, menika nuwun sewu ingkang nami putra ingkang mijil pawestri menika mboten gadahi hak kewajiban tumraping warisan menapa kemawon. Ingkang gadahi hak kewajiban tumraping negari menika inggih menika putra ingkang mijil jaler. Langkung-langkung putra ingkang mijil jaler pambayun. Mongko nak Mas Arimba nalika semanten dereng kagungan putra. Sampun surut wonten ing kasedan jati. Tumunten ingkang kedah nglajengaken menika inggih boten kok sinten-sinten nanging kedah rayinipun ingkang mijil jaler. Inggih. Ateges ingkang kedah gadhapan negari Pringgondani menika sanes kok Gatotkaca. Nanging panjenengan nuwun sewu lho menika mboten tumut-tumut mboten. Namung leresaken dhateng pranataning kraton ingkang sampun dipun serat dening para pujangga nalika semanten lan ingkang sakmangke tasih dipun tetepi dening para priyayi luhur ing saking wonten ing negari. Inggih Bapak Penemban. Mila sange menika niat kula menika namung leresaken, sampun ngantos negari Pringgondani menika dipun cacat, dipun cecedo, dipun raosi dening piyantun kathah. Lho, sing dadi ratu kok Gatotkaca, kok dudu Brajadanta. Lho, menika mangke tertentu badhe timbul wonten ing sak tengah-tengahing masyarakat. Nggih. Menika saestu nggih. Tuwa tandha pitaken para kawula ing kudune marisi tumraping negara Pringgondani iki dudu kok Gatotkaca. Gatotkaca ki anake Dewi Arimbi. Arimbi ki ora duwe hak tumraping negara Pringgondani. Ning kok Gatotkaca sing lungguh keprabon ing Pringgondani. Terus Brajadanta, Brajamusti menika nuwun sewu badhe kebagian menapa tapi kula nuwun prisa. Nuwun sewu lho nggih menika mboten kok tumut-tumut namung leresaken. Napa sing dikendikake Kakang Durna menika leres. Ingkang nami negari kula menika patih menika sampun sinerat dening para pinter menika putra jaler ingkang ngukup negari Pringgondani. Lho nuwun sewu lho nggih. Pringgondani kaliyan Ngastina menika irip-iriban. Wiyaripun ugi meh sami, kuncaranipun ugi meh sami. Kenging menapa paduka ngiklasaken negari menika dhateng pun Gatotkaca. Menika sami kemawon panjenengan menika ngiklasaken warisanipun tiyang sepuh dateng tiang sanes. Monggo Gatotkaca menika nuwun sewu tasih muda tumaruna. Gatotkaca menika tasih enem. Ya bener wong enom menika sak menika kathah ingkang pinter. Ning bab pengalaman kawon kaliyan ingkang sepuh. Monggo wong dadi ratu menika mboten gampil. Kudu pinter, kudu pengalaman. Monggo Gatotkaca durung pengalaman dadi ratu. Kula kinten menawi mangke ngasta bawa keperintah negari Pringgondani, ngasta kendho kecenging pernatan negari Pringgondani badhe tumpangsa warsa ideping tekad anggenipun minangka dados Nalendra, wekasan sak mangke nyengsarakaken piyantun kathah. Lho menika dipun menggali nggih. Menapa panjenengan badhe remen nek kawula sak negara Pringgondani, kawulanipun ing Rama Prabu Trembaka menika gesangipun badhe nungsang puyang budal bingung numbuk bentus awit gadahi sawijining Nalendra ingkang boten saged minangka dados pengayom lan boten saged mangku dhateng sagu kawula dasih negari Pringgondani mekater. Ngaten panjenengan gampil. Lho, nuwun sewu lho, Gen. Nuwun sewu menika. Pringgondani menika wiyar. Ketingalipun ciyut ning wiyar. Inggih. Menawi dipun traju Pringgondani kaliyan Ngastina menika sami wiyaripun sami, muktinipun inggih sami kacarios. Nadyan donali tasih wonten ing ngatas angin. Nggih. Kula tasih wonten negari ngatas angin. Nek kula sampun ngertos kondhangipun bilih negari Pringgondani lan Ngastina menika,
sami-sami kuncaranipun sami-sami bab kesugihanipun wiyaring jajan ugi sami antawisipun Pringgondani lan Ngastina mila mboten momokang menawi kala rumiyin sami ngondangaken nek Prabu Trembaka menika anggenipun pasrekan kaliyan Prabu Pandhu menika ngibaratipun kados dene guru lan siswa inggih duka riyen kok terus congkrah niku merga sapa kula ora ngerti mbok rasa tekan riku panjenengan iki kok ya werna-werna negari Pringgondani kula nggih jam menika kula badhe ngpriksa piyantun semanten menika dipun tanting kemawon dipun dodok penggalihipun sapa wonge sing ora kepengin mukti lho sapa wonge ning donya menika sing ora kepengin kebegan brana picis kebegan derajat pangkat sapa wonge kula tak weruh sapa wonge sing semeruh mboten wonten tiyang sak jagat rat Pramudita menika sedaya kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda sedaya kepengin mukti menapa-menapa sarwa mboten kekirangan menapa-menapa sarwana niku sing dijangkah wong sak alam donya kaya ngoten niku mula nganti sikil digo sirah-sirah digo sikil nganti ana sing ngapus-apus barang supaya iso mukti uripe lah kok namung panjenengan menika dadi adipati nuwun sewu terus mangke menawi Garkaca lenggah dampar keprabaning Pringgondani monggo panjenengan menika bapa pamanipun ing atasipun bapa pamanipun kok nuwun sewu ibaratipun mestakanipun dipun kesek kaliyan Garkaca menika nula memper menapa sampun pas dipun dahipun Kakang Durna lho nuwun sewu napa sing dikendikake Kakang Durna menika sedaya leres lho kula menika matur menika mboten kok waton matur ning kanthi dasar lan kasunyatan cobi sak menika mboten sah sapa-sapa panjenengan nanting kalian Bapak yang Sukalima Bapak Panembahan menapa panjenengan kepengin dadi ratu wah kula niku sing kula jangkah kepengin dadi ratu kebiyen ning dilalah kula menika kepengin dadi pendhita wong dadi ratu niku kepenak kok nggih panjenengan lenggah dampar sila tumpang kendangan dengkul lho apa-apa kari dawuh apa-apa kari perintah lah kok malah negara Pringgondani aja dipun lenggahi Gatotkaca sing perintah bayi wingi sore wong tuwa kon ketayalan ngalor ngidul dikongkon mrana mrene lho nek tumrap kula jenenge wong tuwa sing ora kajen sing pantes dadi nalika menika anak Mas Brododento lenggah dampar saya tok disiki ngaten menika menika kedah wonten kedah panjenengan menika kedah perintah kados mekaten lah kok panjenengan piyai sepuh kok ming dedekku nang sore Gatotkaca menika bayi niki sore terus Gatotkaca menika anake sing jeneng Putranata Mijil Pawestri menika nuwun sewu wong wedok menika mboten gadhah hak warisan para menapa-menapa wong wedok menika ning omah isane ya mung asal-asal umbah-umbah karo mlumah ngaten iku dene rasane meneh mengkurep engko to Kang Ben sakarepku masa datang ngelek iku lho ngaten kok panjenengan mung trima dadi nuwun sewu wartane kok pangkat napa lho sampeyan ngece kula nuwun sewu niki menggo contoh Patih menika pangkat ana loro wonten negara niki pangkat apa nuwun sewu ing atase Patih menika tumrap kula nek karo Pujangganing Nata menika dhuwur Pujangganing Nata menawi dipun tonton pancen muncer Patih Sekuni ning jane muncer Begawan Durna Bawan kono muncer lho napa-napa anak Prabu Durna menika nek teterusan kalian kula mboten teterusan kali Patih Patih niku kewajibane mranata para kawula mranata para prajurit mranata para nayaka ning nek Begawan Durna kula niku dikanggokke napa-napa kula niku teng negara Ngastina nek ora ana Begawan Durna kaya ngapa kanane Ngastina kok sampeyan trimo dadi Patih oh nek cara kula asor derajate asor nuwun sewu nggih negari ingkang mekaten menika kala wau negari ingkang sugihipun mekaten menika kala wau terus sok glokok dipek Garkaca terus Garkaca kekecap bondo kekecap derajat pangkat lanjut Garkaca kuwi sapa kula takon Gatotkaca menika sinten niku bayi kok njur ming nemumu monggo niku kagungane ing Rama Prabu tanpa apa mesti temumu yo anggepe piye kula takon bondo semene akeh kok ming ditemu nemu ketok tengok-tengok nemu ketok lintang-lintang nemu gang ngoten niku mboten pas mboten sae kedahipun panjenengan tumindak menawi mboten tumindak wah menika mangke negari menika mboten badhe saged dadosanipun Gatotkaca ingkang badhe sak sederek klebu sinten menika sik kembar menika sinten ya
Brojolamatan brojo. Brojolamatan brojo Wikarwa menika mungkin njuk turan apa coba. Menika rayi panjenengan. Sedangkan panjenengan menika terima dados pate. Lajeng menika pikantuk menapa kula badhe nyuwun pirsa. Brojolamatan brojo Wikarwa iki entuk apa? Ora entuk apa-apa, ora entuk negara, ora entuk kadipaten, ora entuk papan. Sami nderek panjenengan. Ya nek panjenengan menika nuwun sewu lono gesang wonten ing alam padang. Nek panjenengan boten wonten terus niki ora duwe hak napa-napa, Gatotkaca terus ketok kamurkane. Brojolamatan Brojo Wikarwa minggat sing duwe gragati wis mati. Lho, pundi-pundi kok dikuasai, pundi-pundi kok dijeki menika nuwun sewu napa sae, napa leres. Lah nek tumat kula, cara kula mumpung isih padang rebulane, isih jembar kalangane, Gatotkaca urung lakon dadi ratu. Wiwit dinten menika panjenengan kudu iso mbudidaya jugarke Gatotkaca dadi ratu wonten negari Pringgodani. Menika nek cara kula. Dek, kok sepi? Kurang semangat, Mbok. Sampeyan kurang semangat. Lha ngendika sing mentes tenan, mengke men Malik paningale nak Mas Brodjodento. Ger. Kedatipun menggali, Ger. Menawi panjenengan tumunten badhe maringaken negari menika dhateng mboten sae lan menika mboten leres. Negari Pringgodani kedatipun rebut. Kanthi sarana pecahing dada muncrat meludira. Nek cara kula wong kepengin mukti iki kudu tegel nyingkirke sedulur, kudu tegel nyingkirke kanca. Nek sedulur ngagro-agro kamukten, nek cara kula disingkirke. Apa meneh anak? Anak menika namung menapa? Tur dudu anak sampeyan piyambak. Anake Dewi Arimbi, dudu putra panjenengan. Disingkirke mboten napa-napa. Negari Pringgodani pun kecahi, Ger. Orasi kula mboten mandhir. Luwih semangat melih, luwih. Sing cetha kula padoske sontitem napa menika Ger kedahipun nampung perkawisipun Ger nak Mas Brodjodento sumangkah anggro sesumbar lendo bumi kunjing go maludo kundur gatok Lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati Dahar pangandikaning Begawan Durna nalika semanten eling sang Begawan Durna paring pangandikan sinartan mantram sakti sasat pinalik paningali sang Brodjodento mila kati kalabret bergagak pasuryane nalika semanten mangkono pangudas maring sang Brodjodento ingkang ngleresaken sabdaning Begawan Durna ladala bojleng iblis lanat padha jejekan Bawa Durna wonten dawuh Ger sareng kula petang-petang jebul leres napa ing panjenengan ngendikaken bahwa Panembahan Durna. Ali loco. Dek Paten, pripun? Mantonten. Pitados boten kali kekuatan kula. Nggih. Nak Mas Brodjodento samenika sampun malih paningalipun, nak Mas Brodjodento sampun sadar, sampun emut dhateng Purwodoksina. Tegesipun piyambakipun boten badhe ngiklasaken negari Pringgodani menika dateng pun Gatotkaca jumbuh kalian menapa ingkang kula beto kalian panjenengan saking negari Ngastina. Aduh Jan. Ora nyono babar pisan jebul Kakang Durna niku kok ya nek wis gelem kaya ngoten kok mentes. Napa sing dikikake iso kabul tenanan. Nggih kabul kanginan. Nggih. Sangane wong kurang ajar karo wong tuwa. Sing gerang isih urip kok dakah lugu dampar. Ora pantes urip Gatotkaca menika. Nggih, menika cocok nggih. Menika cocok. Napa sing dikikake Kakang Durna menika kula mathuk lan kula gathuk. Oh Durna. Mboten dawuh. Kula aturi nekseni. Wiwit dinten menika kula mboten badhe sarujuk kaliyan pamanggihipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Malah sinten kemawon ingkang badhe jumurung dhateng kersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi.
tetep menika kula anggep mengsah kula Bapak Peneban. Laras dinggo mungsuh kemawon. Sapa sing sarujuk karo panemune Arimbi didadekke mungsuh. Mboten napa-napa. Panjenengan kekathah mungsuh mboten napa-napa. Ning kula tambahi kanca Kurawa 100. Oh, kurang menapa? Kurawa menika ngremenaken nggih. Kurawa menika dijak geger ya gelem, dijak gayeng-gayengan ya gelem. Kurawa menika serba bisa. Dipun lebakaken lajeng tumbas kertu sarang-sarang ya gelem. Oh, nggih Dik Pati nggih. Nggih. Wong kula campur Kurawa seneng kira jama-jama kok. Nggih. Leres ngendikanipun Kakang Penembantul. Dinten samangke ingkang badhe damel srana Gatotkaca sampun ngantos kelampan lenggah damar keprabaning Pringgondani Bapak Penemban. Terikat lampahing rata tan Pantara prapteng sukuning arga iram kang tumingal. Dereng ngantos pariprasami Bawacana kasaro ingkang minggah madyaning pendhapi glagati lenggih ingkang kerayi Sang Brajamusti Semawana Sang Kala Bendana. Biyak kang samya sumendatosaken geger kang samya mlampah mrengkung Hyai para kawula kanca piyak ana daya minggir dalu dalan. Sinomati jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awita denceng-dencengan gawe kaget prapaning adiku lanang Brajamusti padha kanthi harja sapraptamu Yai bentuk pamujining Kakang Brajadenta slamet tekaku aku ngaturke sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Brajamusti ndak gegem dadekake jimat dayanana ing kasantosan kala bendana padha harja sapraptamu. Kabeh kae cilik Kakang Brajadenta slamet tekaku Kang. Aku ngaturake sembah kanggo kunjuk ya Kang. Iya pangestuku tampanana tak geger dadekake jiwan paripe. Iya ya wis rada gumet bareng aku munggah penjapa glagati dulu kene rada beda karo adat sabene. Bedane ngono apa? Monggo aku ora niat ngerombak marang kahanan glagah tinulu teko kowe edane sing wayahe beda ora kok pepasrening praja utawa kadipaten glagah tinulu. Kakang Brajalamatan Kakang Brajawikalpa ya wis padha wae angger pendak-pendak sowan kersane Kakang Brajadenta. Ya mung ana dua personil. Sopo? Ana piyai loro rapaklik
kuwi rak Begawan Duna karo Patih Sekuni to Kang. Iya rawuh mrene. Oh lah wigatiye dilek marang Karharjanku sarta kula warga Glagah Tinulu. Syukur ora ditiat liyane to. Ora. Kakak ora ngapusi. Ora aku ora ngapusi karo kowe. Mergo kene kae kondange arep apa kaya kae sentanane ratu wong sing duwe derajat pangkat yen duwe sewu kae cangkepe elek. Mula kudu hati-hati arep kae pendhita. Ayo cumrap aku ning ngarani pendhita ndok bosok. Jabane putih ning jerone bambu. Wong loro kae padha wae, sing siji ya cangkepe elek, sing siji ya cangkepe elek. Mula nek diarani kae tumbuhe tutup. Yen didi ora tau iso pisah. Papat-papat sing tentrem anggere ketekan wong loro kae dadi cukrah, papat sing ayem padha regejegan. Hati-hati ya, Kang. Yo. Aja tok dahar banget ketikane piyai loro kae. Iya, kala Bendana ora. Nek tok dahar banget yo cendan kowe iso cukrah karo sapa-sapa mengko. Ora kala Bendana. Sabar, Kang, sabar. Rasa digagal. Mboten ajeng kula gagas ngebut. Oh, pancen ya kala Bendana niku nek nyuwara pancen kaya ngoten nika. Mula kudu sabar, kudu sabar. Kula karo sampeyan dicangkem-cangkemke ra apa-apa wis. Diterima-terimake. Nggih, nggih. Pokoke teng mriki niki ampun sahur manuk, ampun nganti medhot ngendikane ing samirip lembagan. Kula karo sampeyan meneng mawon. Nggih, nggih. Dongane. Oh, keseron awake dhewe. Nggih sing ati-ati mawon Dipati. Braja Musti, apa Kakang? Mula kaki matura. Wigatine apa dene Siadi Prapta ning Glagah Tinulu kene? Sepisan ngaturake bekti angka 2. Sowanku dudu saka karepku dhewe, nanging dapur diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang Mbok Ayu Arimbi ngutus lawan sira Braja Musti sowan mrene. Ya, Kakang. Kabeh para nalindra wis padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani. Kepengin anak seni jemenengane anakmu Gatotkaca. Kabeh para Pandhawa wis mlumpuk ana ing negara Pringgondani, kabeh para nalindra sumitraning negara Pringgondani uga wis padha rawuh. Tumuli kodheng penggali Mbak Yu Arimbi banjur utusan kalawan aku supaya sowan ana ing Glagah Tinulu dene wigatine nganti marang Kakang Brajadenta bareng sak lakuku sowan ana ing negara Pringgondani jumbuh kalawan ngendikaning Kakang Brajadenta duk nalika semana saguh mangku Gatotkaca lan saguh bakal nuntun karo kaca nggone dadi ratu sarana Kakang minangka dadi pepatih ana ing negara ing Pringgondani. Kakang, mula wektu dina iki ayo aja nganti kesuwen mesake Kakang Mbok Ayu Arimbi nggone angrantu marang rawuhing Kakang Brajadenta. Ndak kanthi bareng sak lakuku rawuh ana ing negara ing Pringgondani. Kakang Braja Musti, Kakang Brajadenta apa? Yo, perkara sediamu wis ndak tampa lan kabeh kang dadi aturmu aku wis ngerti. Kabeh wis tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Sawetara Siadi eneng Pringgondanipun Kakang ana ing Glagah Tinulu ora sak kejagung. Monggo biyen kowe karo aku ora nate pisah. Mula kangenku ingkang tanpa upama iki tambah nono. Sranane ora kitang sedhela. Jagongan luwih dhisik ana ing kene akeh pitakon ingkang bakal tak takokake marang sira Yayi. Pitakon sing piye? Ngengingi babakan negara ing Pringgondani. Ora mesti ora usah dadak tak tuturi. Pringgondani iki biyen darbeke Kanjeng Rama. Iya, Kanjeng Rama Prabu Trembuka Sawarga. Peputra Kakang Arimba, Mbak Yu Arimbi aku kowe. Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan Kala Bendana. Kabeh putrane
padha winelek jiwa kasatriyan nadyan kowe karo aku wujuding buta nanging ora tau tumindak mengeng saka angger-anggering kautaman merga kuwi ingkang ginala dening Kanjeng Rama sawarga ya bener ngendikaning Kakang sasedaning Prabu Trembuka ingkang dadi ratu Kakang Arimba durung duwe keturunan sarta durung kagungan putra wekasan kudu wis nusul kelawan Kanjeng Rama Seda monggo kowe ngerti sapa sing nyedani Kanjeng Rama ora liya Prabu Pandhu duk nalika ana perang gedhe jenenge perang Pamuksa Pringgondani lan Ngastina perang tandinge Kanjeng Rama lan Prabu Pandhu wekasan Kanjeng Rama kapupuh ing rana Madyalaga perkara kuwi aku ngerti sabab aku ya wis melu tetandhingan ana ing Pamuksa nanging nuwun sewu Kanjeng Rama nggone nandhingi Prabu Pandhu duk nalika semana mung merga nggone kepengin junjung drajating guru dene siswa ora kena mrengkang saka dawuhing guru ora duwe niat bakal wani karo Prabu Pandhu nanging mung kepengin junjung drajating Prabu Pandhu Dewayana kanthi pawadan apa wae tak anggep perang kuwi mujudake sawijining memungsuhan antaraning siji lan sijine Kakang Arimba dadi ratu. Sapa sing mateni Kakang Arimba? Raden Bratasena. Sapa Bratasena? Raden Werkudara. Kuwi kadangku tuwa garwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Prabu Trembuka seda saka Prabu Pandhu. Kakang Arimba seda saka tanganing Bratasena. Coba saiki petungan. Lah kok dadi Gatotkaca sing dadi ratu ning Pringgondani iki apa wis pernah apa wis bener kosek ana tembung kaya mengkono mau tuwuh tandha pitakon jroning atiku kersaning Kakang piye ora duwe karep apa-apa mung kepengin jagongan karo Brajamusti yen tumrap aku ya wis bener benermu mapan ana ing ngendi pancen yen to tata kaprajan ngendi wae sing dadi ratu anak sing metu lanang nanging Kakang kudu eling Kakang kudu eling saksidaning Kakang Arimba duk nalika semana sampeyan karo aku wis janji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi borong nggone Murba Masesa mula yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi dina samengko njenengake Gatotkaca kuwi saka pangiraku wis bener saka petunganku wis bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap aku. Lho. Kok ngono ya? Merga tumrap aku. Nalika semana kodheng pikirane Brajadenta nganti bingung bilulungan kudu kepiye sing tak lakoni. Wekasan ketrucut ucapku sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahke negara. Lumereke ngewanci bareng tak petung tak gelar tak gulung. Jebul Pringgondani kuwi dudu negara sing cilik. Pringgondani kuwi dudu negara ingkang amung sak yuping payung. Nanging negara ingkang jembar kawulane ya akeh. Kesugihane kliwat saka ukuran negara sak liyane. Mulih ento negara Pringgondani iki bakal dilungguhi Gatotkaca. Brajamusti, kowe tak tuturi, kowe tak kandhani. Teka dina iki bareng petunganku wis ganep. Tinemune ganjil. Lho, ganjil piye? Ganjile atiku aku ora mathuk, aku ora gathuk, sarta aku ora condong yen to Gatotkaca dadi ratu. Merga Gatotkaca ora duweni hak tumraping negara Pringgondani. Wondene sing duweni hak tumraping negara Pringgondani Brajadenta. Mula wektu dina iki kepasang yukya katujuh ing inu. Dene kowe prapta ning negara Pringgondani. Elinga Brajamusti, iki negarane bapakmu. Iki negarane leluhurmu. Aja Gatotkaca sing dadi ratu, kowe karo aku isih pantes lungguh dampar negara ing Pringgondani. Aja nganti tinggalane wong tuwa diorak-arik karo menungso sing jenenge Gatotkaca. Wis tak batin tak urut-urutke saka tembunge Kakang Brajadenta.
Saka ngarep sampeyan crita bab negara bareng tekan pada ora lidhok ujaring wong daplok. Jumbuh karo rantamaning atiku jebul tinemune pungkasaning tembung mengarep kaya ngono. Kakang, sampeyan mau paring pangandikan. Prabu Tremboko nurunake para kadang braja pirang-pirang nadyan wujude buta nanging watake aja betah buteng aniaya. Duwe watak satriya, duwe jiwa satriya kaya sing digadhang dening Kanjeng Rama. Nanging lakok tekaning pada dina iki Kakang ora duwe jiwa satriya, aja ngawu gawar-ngawur. Menyang endi aku ora duwe jiwa satriya. Satriya kuwi netepi sumpahe. Aja banget nggonmu bakal nerak pacak nerajang kelawan sumpahmu dhewe. Yen kowe arep owel kelawan negara Pringgondani tegese kowe sumpahmu dhewe. Oh Kakang bakal gedhe walate ento Kakang Brajadenta nilaki kelawan sumpahmu dhewe. Dosa apa sing mbok sandhak? Ora urung kowe bakal nampa hukum saka panguwasaning dat kang murwing dat ora sah dadak ngecumang delemik. Kowe mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Perkara sumpah tak trajang kuwi kabeh tanggung jawabku bejo cilaka bungah susah. Apa wae sing bakal ndak sandang aku sing bakal nyandang mung kowe gelem apa ora? Ndak kanthi supaya benerake lajer tata kaprajan Pringgondani aja nganti dorak-arik dening Gatotkaca. Nuwun sewu Kakang. Yen Kakang paring dawuh kaya mengkono Diagung Pangaksama. Yen aku mbok anggap leru, monggo. Ning tetep jiwa kasatriyaning Brajamusti ora bakal aku menggok dalan. Nadan aku paribasan diku keset sirahku dening Gatotkaca. Wis dadi ubayaning Brajamusti tetep lawan sumpahku. Aku bakal manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nuwun sewu yen to aku ora bisa jumurung kelawan kersaning Kakang Brajadenta Brajamusti. Ana apa Kakang? Kowe adikku sing tak gologiku sing saben dina campur karo pun Kakang bebasan ora genggang sarimo. Kowe aja gawe gempung atiku. Apa kelakon aku mentolo karo kowe? Lho, mentolo bab sing kepiye? Yen kowe ora gelem ndumbani karepane Kakangmu Brajadenta ilang-ilangan ndok siji. Kowe ora usah tepung karo aku ora tepung karo kowe. Lho, kok dadi ngono to, Kakang? Aja ngono, Kang. Sampeyan kudu eling, sampeyan kudu emut Purwadaksina. Kakang ayo aja nganti bebudhek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani. Yen to Kakang mengko bebudhek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani, nek nganti nampa apa-apa sarta nampa soting Kanjeng Rama, aku sing bakal kelangan. Ora usah duwe rasa kelangan karo aku. Kowe aja rumangsa kelangan karo Brajadenta, mergo tak kanthi wis ora gelem. Pedoten sesambunganing katresnan karo Brajadenta. Pedoten sambungane pasduluran karo Brajadenta. Yen kowe ora gelem manunggal karo aku, gunane apa kowe dedekku ning ngareping Brajadenta? Aku ora sudi nyawang dedapurane Brajamusti. Aku ora sotah Kadipaten Glagah tinulungane mbok idak sakarepmu dhewe. Oh, ora Kakang aja kaya mengkono. Ayo Kakang ndak gandeng tanganku loro. Ndak sowanke Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe kudu jumurung karo kasih Kakang Mbok Ayu Arimbi. Brajamusti, ana apa? Ora sandadak kakean gunung tanpa guna. Mengkari gelem melu aku, apa kowe melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ming dalan loro wangsulana. Nek melu aku kowe tak rangkul dadi sedulurku, yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nggih barate satru mungguing cangkrakan kowe tak anggap mungsuh bebuyutaning Brajadenta. Wah, dalah kenek. Dawa dadi kaya mengkono pangandikaning Kakang Brajadenta sugal kaya ora weruh yen to aku iki tunggal darah karo Kakang Brajadenta. Dikapak-kapakno aku ora bakal wani nyelaki jiwaning kasatriyan. Sumpah sing tak ucapke dhewe tak gawa nganti tekaning pati. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk kursi pecah ndas. Wah, dalah.
berbalik kaya ngono ya. Kae Kakang Brajamusti, kae sedulurmu kan. Kok kowe percaya nuduh Kakang Brajamusti iki kepiye? Aja desuda kan. Kampung tadi mekadoyan, Brono Princess ki mekadoyan, derajat pangkat ora digawa mati, ora jadi dedek kaya ngono kan. Para Bendara, Apa? ora usah nangis. Pancen iki wis tak niati. Sampeyan betara karo Kakang Brajamusti. Ai cangkemmu mlebon apa iki? Sampeyan betara karo Kakang Brajamusti aku sing ora trima. Brajamusti ora manut karo aku. Mesti nek iso dirembug sing apik-apik. Aku iso omong karo kowe to, Kang. Sampeyan wedhus-wedhus iki. Sampeyan dadine sakniki ki watake balik kaya ngono. Aku wegah nek do gelut. Aku wegah nek kula warga do pecah belah kaya ngene. Kala Bendana, Apa? saiki ngene. Ngono. Ngene. Kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Buat kabeh. Aku tresna karo Kakang Brajamusti. Aku ya tresna karo Kakang Brajamusti. Lho tak tresnani, Kang. Milih salah siji. Tidak bisa. Aja sembrono milih salah siji. Yen melu aku ayo tak kanthi mukup princen kuwi dadi warisane awake dhewe. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti, kono minggat kono. Minggat sisan melu kakangmu Brajamusti ya aja tepung karo kadangmu tuwa Brajadenta. Malik tinggal kaya ngono. Aku Kakang. Nek ngono cetha ucapmu mau lereke kowe melu Brajamusti. Ya ngono to. Tunggu penake ya Kang, sekecake. Aku ra siap seket karo sampeyan nek gandeng aku tak unek kaya ngono, aku tak nyuwun pamit wae Kang. Kandha blaguduk suara gembel sumerante hawela. Menika nggih niku kajengaken menika. Panjenengan sampun gadahi jati diri mboten gampil rubo-rubo gedang. Dateng menapa dipun kajengaken ingkang Mbak Yu inggih menika Dewi Arimbi. Dewi Arimbi gadahi miyang jumenengaken Garkaca. Panjenengan yo kudu duwe pendirian. Sarujuk menapa mboten? Nek ora sarujuk ya kudu wani jangkake suku mrembihake asta. Pripun kalane supaya Garkaca aja kanthi kelakon dadi ratu? Oh, nggih ngaten menika. Anak Prabu Trembaka pancen kendel-kendel nggih Pak nggih. Nggih. Dhewe ya bakal wani njodak lenggahe si Gatotkaca. Nggih. Kula kok krungu mak klothak wau. Napa kabeh teng mriko? Kala Bendara sowan teng negara Pringgondani didangu Brajamudenta kok ora bareng. Kala Bendara niku buta sing lugu bloko apa anane. Brajadenta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatotkaca. Terus Pandhawa ndangu, lho kok ngono kalau Bendana? Nggih, merga teng mriki wonten Begawan Durna. Monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit. Gatotkaca wonten cetha dadi ratu. Nggih. Antarja Antasena ana Sinuwendarawati wonten Sencaki. Nggih. Ngerti nek sampeyan teng mriki ngaja-ajahi
nak Mas Brajadenta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu. Ajeng damel pendopo napa? Mboten. Goleki sampean, ngepruki sampean. Masa? Lho, ketoke ngonten niku mengke. Aduh. Kok mbayani nggih, Pak? Lah sampean ya ketok banget. Nek cara kula pripun saniki? Oh. Nak Mas Brajadenta Wonten dawuh. menika mangke kula badhe dipun tutuki. Lho. Kalian sinten? Miturut kayosipun Adipati Haryosengguni menika mangke Antarja Antasena Sendaki do nyaut glugu. Mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sanjane para wadyabala supados nungka lampahipun Brajamusti. Kersanipun Nek Brajamusti pancen ora gelem ndombani karepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Brajadenta, Brajamusti kudu dibondo tangane dikrincung sikil boke pakunjaran. Aja nganti sowal. Kalau bentara diringkos bondo tangane krincung sikil boke pakunjaran. Nek piyai loro menika do ucul bali teng negara Pringgondani, ingkang Jamelangi mboten panjenengan. Nanging kula kaliyan Adipati Haryosengguni. Menawi ngantos kala bendera menika mangke lapor nek teng Klegati Lulu menika wonten kula lan Adipati Haryosengguni. Oh. Menika kangge ibarate kaya dene iwak kecemplung pajan. Mboten ajeng iso urip, nek mesti mateng. Kaya dene sulem mlebu geni. Jeruk ditampani sinden. Oh Kakang Adipati. Aja kisruh atimu. Kowe tak wenehi kamardikan yen pancen cocok kelawan apa penemunipun Kakang. Ayo belanono Brajadenta. Nang yen kodheng pikirmu bingung, kudu menyang endi nggonmu nemtokake. Ora usah melu-melu perkara iki, mengko mundhak gabul pulute ora mangan nangkane. Iye ngestaken jauh. Wadyabala Glagati lho semono uga tandingen sapa sing cocok karo penemuku. Ndak keparengake nderek lakuku. Dene ingkang ora gathuk kalawan penemune Brajadenta tak wenehi kamardikan. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh iki ngestaken dawuh. Lan panjenengan mboten usah kuwatir. Mangke Kurawa ingkang badhe bantu dhateng jengati ana Mas Brajadenta. Angopyak dhateng kawontenanipun Pringgondani. Oh iya matur sembah nuwun Bawadana. Monggo samangke bapa saderengipun nungka dhateng pun Brajamusti. Kula kanthi manjing sang sasana pambujanan. Menapa menika? Kakang Dela. Sasana pambujanan niku napa, Dik? Walah. Sampeyan niku ning kraton pirang-pirang puluh tahun kok ya ora ngerti sasana pambujanan. Sasana niku papan, pambujanan niku dahar. Oh, maem. Nggih. Monggo kula dherekaken. Lah, mempengi jamak-jamak. Kula kanthi Iki monggo kula dherekaken. Wah. Dipati rasa melu nggih? mboten ajeng melu. Braja Wikalpa wonten timbalan budhana kang padha siping sun kundur kedaton. Pamadhal pasilan yen tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sang Adipati Brajadenta arsa mbubaraken pasewakan sigra lumampah mlebet madyaning kadipaten. Katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Adipati kaya ngasorake prabaning Bang Pratanggapati. Tur sang Rakyana patih ndanging prawadyabala Paksor tambur miang suling pepandhen dalutak miwa pandira kandha mawarna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Man ingkang putraing Banjar Jungut pundur sasana Jumadung Dawula. Enten apa pangawinipun Paman Haryosengguni? Kurawa nalika semanten mesanggrah wonten tapel wates kadipatening Glagati Lulu teka wanter pangawinipun Paman. Kadi iku mlebeting Dwajala.
Kula ingkang putra Puntursa sono cemadhong dawuh. Manwerti. Kula nungsung pawarta manwerti kula nungsung pawarti man sengkunar metu latar kula Puntursa sono nungsung kabar. Man sengkuni medal jawi numpak pitmini. Kula terus sasra nungsung pawarti werti. Kula ngaturaken Herminakata, Mas. Her menika toya mina menika ulam kata menika galak sak galak-galake. Ulam srambahing toya tesih galak atur kula, Mas. Kula radung dawuh lho. Sing kula tesih mandi atur kula, Paman. Nadyan kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma ingkang putra pun Kartomarma. Gandharwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungso. Sak galak-galake buta mangan menungso tesih galak atur kula. Man. Sakiman. Ngerti ya Le, kowe tak kandhani. Apa to sababe dene aku nganti lawan kowe kabeh prapta ning Kadipaten Glagah Tinulu nggih. Iki mau ngemban dawuh timbalaning anak Prabu Duryudana, merga anak Prabu Duryudana nampa nawala sedhang saka negaring Pringgondani wonten ingkang darbi gawe ora lika jaba mung Pandhawa. Pandhawa duwe gawe ya kuwi utamane si Werkudara ingkang kepengin jumenengake anake si Gatotkaca menyang negaring Pringgondani lantaran bojone si Arimbi. Mula iki mau kabeh ora dadi kersaning anak Prabu Duryudana amarga nek nganti Pringgondani dadi siji karo utawa sing lenggah dampar kuwi Gatotkaca. Tan Wurunga kuwi mengigo pertikele para Pandhawa nggone kepengin blengket negaring Pringgondani wekasan saya muwuhi kekuwataning Ngamarta. Yen Ngamarta saya sentosa Ngamarta saya kukuh bakuh kekuwatane Tan Wurunga sesuk Bratayuda kowe bakal kecipuan nandingi wong Ngamarta. Mula kersaning anak Prabu Duryudana dina samengko kudu dirampungake. Tegese Gatotkaca aja nganti lakon jumeneng nata. Kandhego pertikele Kakang Penemban Durna nggone bakal ngojo-ojohi kelawan Adipati Brajadenta, kowe tak kandhani ya, Dur. Dina samengko apa sing dikarepke dening anak Prabu Duryudana apa sing dikersake dening panjenengane lan Kakang Durna saiki wis bisa mblethuk marang penggali anak Mas Brajadenta. Wekasan anak Mas Brajadenta merang Kampo Jingga. Tegese ora gelem nekseni Gatotkaca nanging malah bakal ngopyak marang jemenengane Gatotkaca. Lho niku wis batin lho. Kula niku teng pesanggrahan wis gagas. Kula wis ngejak rerasanan Surtayu Kartomarma Durma Ganti Durgempa Dursina lan sak piturutipun kula jak rerasanan. Malah kula jak bedhekan. Ayo bedhekan le. Paman Sengkuni karo Bawa Durna ning Glagah Tinulu iki karepe apa? Sami nyebataken nek karepe pancen bakal gawe srana wurunge Gatotkaca. Ora tenan. Ora lidok ujaring wong daplok nyata kabeh kelakon. Iya, pancen kabeh kaya ngono. Mangke riyen. Ampun kesusu. Mengke ndak keseluruh dalan buntu. Kula tak takon karo panjenengan. Sampeyan niku bola-bali wong salwangsul kok mesti gawe kisruh, bola-bali mesti kok gawe geger niku janjane pengajape napa to coba? Napa karo kocone dadi ratu teng Pringgondani niku ngembet wong Kurawa? Napa karo kocone dadi ratu teng Pringgondani niku gawe kapituraning Kurawa? Lho, mboten lho. Mboten lho. Upama ana penemu nek bakale Pandhawa blengket Pringgondani. Haha, niku nek mergane penemune wong serik, penemune wong ora seneng. Itu tumrap kula ngoten. Dadi pemanggih Kakang Prabu Duryudana niku pemanggih wong sing kuwayayi sing penggalihe was-was. Mergo nek nganti Pringgondani dadi jalih Ngamarta. Niku mangke saya muwi kekuwataning wong-wong Pandhawa. Nek cara kula ora perlu kuwatir, ora perlu wedi. Wong sing ndombani kula niku ya ratu 1000 negara ya pirang-pirang. Lah kok dadak kuwatir mergo Gatotkaca dadi ratu. Wong kok melu karo kabejane wong liya niku nuwun sewu. Mboten apik lho, Kan. Mboten apik. Terus saniki upama Bapak Durna pun kelakon bebujuk Adipati Brajadenta. Karepe kowe kabeh aja padha kepenak
nanging kudu ngewangi kelawan nak Mas Brajadenta. Lah niku tegese sampean ngejak elek meleh. Lho, ngejak elek piye? Lho mangke nek digagas upama saniki Kurawa ngamuk teng negara Pringgondani. Ketok Kurawa ndombani Brajadenta. Lah niki mengke wong-wong Pandhawa do niteni. Oh, sing gawe kisruh wong Kurawa, sing gawe rame wong Kurawa, sing gawe geger wong Kurawa. Kurawa entuk eleke. Ngoten? Ora mung Pandhawa sing udah ngarani Kurawa elek, masyarakat saya ngerti kabeh nek Kurawa niku pambegane elek, senengane meri karo kabejane wong liya. Wah. Kok ngoten to, Man? Mamak cilik. Kedahipun dipun pegali kanthi pelmati. Campur kanthi panjenengan glusah-glusu to, Man. Gatotkaca niku ya dudu wong liya. Niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Dursajana. Merga Pandhawa niku nek sedulur kula. Nggih. Dadi Gatotkaca nek dadi ratu negara Pringgondani niku wajibe para Kulawa niku nyeguyuh. Adeke cigan Gatotkaca nek dadi ratu tek Pringgondani, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Koko Prabu Duryudana niku nek duwe pangkat sing kados pangkatan niku campean dhelekke, ora sak pinake dhewe kaya konten niku. Sampeyan kok ora kloco to? Tikalaku sampeyan kok niku ora mung elek-elek sampeyan dhewe, ning elek-elek para cata Kulawa. Kulawa niku ora didrengi karo masyarakat lho, Mbak. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sing nonton akeh. Saniki balis blas ora ono sing nonton. Do njikili Kulawa le balis. Domo nyawang para Kulawa mergo tekone para Kulawa. Mula nek gagal atur kula didesambake panjenengan sampun kantos budalaken para cata Kulawa. Ngetutaken tindake Brajadenta. Niki Kulawa mulih mawon teng pundi? Ngastina, mboten sampeyan melu perkara niki. Legah sakeca teng negara kita niku malah kepenak. Der sakarone lho wonten dawuh. Iki dawuhing ratu, nek nganti ora ngestu aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka. Nek aku matur kabeh mau ora kelakon merga Kurawa padha ora gelem tumandang karya, tak katutke dosane. Nek gawe nganti ngerti ora gelem padha makarya, anak Prabu Prisa sak kowe ora gelem tumandang karya, kowe mesti nampa tidana. Kowe apa ora apal watak wantu ning kadangmu tuwa. Nek nganti kowe nampa pidana sapa sing kapitunan? Kowe dhewe. Mula ayo to. Gawean iki ditandangi, rasa mikir ala becike. Sing baku tumandang karya, mangke riyen wong manggang karya niki ya dipikir ala becike kok ora dipikir ala becike pripun. Nek ala ya wong lamun ditandangi, nek becik ya awi sarang-sarang ditandangi niku nek tumrap kula kaya ngoten. Aku njur ora kon mikir ala becike niku pripun wae. Sampeyan aku njur ngawu gawar ngawur. Bodong kudele napa-napa ditasaki napa di napa-napa terus dilakoni waton katekan sediane. Wah, kaya ngono niku ora bakal entuk kanca pirang-pirang sampeyan dimungsuhi karo kiwa tengen. Lha, ampun sampenake dhewe. Wah, sing mangkat ora. Saya tak takon mangkat ora. Ah niku pertanyaan kaya ngoten niku sing gawe bingung. Nek ora mangkat mesti dilaporke karo atasane. Nek mangkat mongki pakarti sing ora prayoga. Mula Wangsulana mangkat ora? Wangsulana mangkat ora? Nggih, Pryang. Nek mangkat aja kesuwen. Mangkat dina iki budal. Ngetutke tindake Adipati Brajadenta. Ditutke nek pancen wis ana rame-rame nang Pringgondani kowe ngampiak kabeh. Digawe saya geger, digawe saya kisruh supaya Gatotkaca ya ora iso dadi ratu nang negara Pringgondani. Wah, nggih, manut mawon. Lan iku dawuh Paman Haryo sing niku kula mengkari manut Dyaca. Adi-adi kabeh do menyang. Nggundak dukane Kanjeng Koko Prabu. Wis piye meneh wong kowe karo aku nayakane praja mung bangun miturut dawuh perintahing Nalindra. Nggih, ngecoki dawuh Surtayu Kartomarma. Swata mayu do mangkat. Laku dedemitan nyaketi tindahing Brajadenta ana gegeran kowe karo aku ngampiak negara Pringgondani Swawi. Kula dherekaken Raden.
turnena panalingan hormat jaring ratri nenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Bobo Pemban Sukalima kula nggih kula dinten samangke jumbo kalian pangandika panjenengan sasampunipun nyawisaken samukawisipun tumunten kula badhe anungka dhateng kadang kula pun Brajamusti malah samangke Brajamusti badhe kula tantik menapa inggih purun derek kaliyan ingkang putra pun Brajadenta nanging menapa badhe manunggal kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi upami tetep badhe manunggal kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula kedah mentala dhateng adi kula menika ing leres kudu ditegeli merga napa nggih gegayuhan menika adacapun sing sok nrimpet nyandung menika malah sedulur dhewe mana tumrapura nek wong duwe gegayuhan menika kudu tegel karo sedulur kudu tegel karo kanca ruwang kudu tegel karo sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen sing ora mathok ora gathok ora setuju disingkirake. Iya. Nah, ngoten menika. Menawi panjenengan mentala dhateng ing rayipun Brajamusti kula kinten dampar keprabon Pregandani menika saya caket saged linenggantiring paduka Nak Mas Brajadenta. Matur sembah nuwun Bapak. Leres nggih. Pokokipun. Durna mboten badhe mangku asta wisa lumuh ngentasi perkara tersebut. Kula mboten lajeng namung perlu Durna ditatoke mboten apa-apa. Kula ditatoke mboten apa-apa. Niki tandha tresna kula dhateng Mas Brajadenta supados panjenengan saged jumrenata wonten Pregandani. Sampun karo kanca ing jumrenata wonten Pregandani. Nggih, matur nuwun penemban. Sami-sami. Lajeng samangke kelalono kula badhe bujung dhateng kadang kula pun Brajamusti. Dipun bujung, dioyak. Brajamusti, kowe manunggal karo aku apa ora? Ayo Brajamusti paring utawa matur nuwun sewu Kakang, kula mboten saged manunggal kalian panjenengan. Terus panjenengan njukuk pedang cek tugel dase. Sampun ngaten mawon, beres. Inggih. Wong nek ora tegelan ora bakal mukti. Kudu tegelan, nek perlu aja kamen salah kadang. Kanca, sedulur. Lho, cara kula ngaten. Sedulur nek ora pancen ora mathok karo panjenengan, ora cocok karo panjenengan, nggo apa tadi sedulur? Singkirke. Inggih. Merga panjenengan golek sedulur menika akeh. Kurawa Sumadya dados derek panjenengan. Brajamusti mandeg adikku cah bagus. Wandha tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirna lan warayang wisikan magulingan lima kaya ngono Kakang Brajadenta wis mentala karo adine Brajamusti nganti aku ditundung saka Kadipaten Glagah Tinulu. Ya, apa mbok kira aku mung cukup tekan semene nggonku nerimakake marang apa sing mbok lakoni Kakang Brajadenta. Kowe tak aturke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe bakal nampa pidana saka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Jadi kaya ngene to Kang, lakon Pregandani. Kakang Brajadenta kok dadi maningale kaya ngono kae. Ora mung sampeyan sing ditujung luwih aku ya kon minggat. Kaya wis ora ndrungsan Kakang Brajadenta kala bendana. Kowe nangis turut dalan. Aku ora nangisi sapa-sapa, nek nangisi kula wargaku, Kang. Aku nangisi Kakang Brajadenta sing ane kaya-kaya. Iki nek ora ngati-ati ning rampuke perkara. Kaya tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iso trah antare kula warga
Kadang brojo sampeyan karo Kakang Brojo Dento wedi padha congkrang. Aku nek carane kono kene iki aku bingung aku kudu piye tampake karo awakku, Kang. Aku ora iso nampa kancan kaya ngene iki. Brojo mesti mandek kondisi adikku cah bagus. Mangka anggro sesumbar Lindho bumi konjengku maludha kuntur ketuk Lumembak menyambang Kakang Brojo Dento ya aku sing ngoyak karo kowe apa pancen Kakang arep nibakake pidana karo aku adikku Dik aja kaduk ati kajron penampa Bapak ning papan kene pun Kakang mung kepengin jaluk ngapura apa sing tak lakoni ning pendopo mau sayekti niatku ora kok kepengin nyingkirake sira Yayi mung tak kepengin supaya eling kalawan apa sing wis tak kandhakake ngarep Kakang najan akeh-akeh ngendikaning Kakang Brojo Dento mbok baleni meneh nggonmu paring pangandikan kelawan aku babagan kaya sing wis tuk ngendikake ana ing jroning kadipaten mau ora bakal bisa nginger marang keblating Brojo Musti niatku tetep bakal netepi kelawan jiwa kasatriyanku niatku tetep bakal netepi marang jiwa kasatriyanku ya kuwi netepi kelawan sumpahku mergo aku tau tate nampa dawuhing Kanjeng Rama Tremboko budidaya supaya nyingkirake bab sing elek kelawan jejering buta kaya aku lan panjenenganing Kakang Brojo Dento sabab wis mantah penyangan di papan yen to buta kuwi pakartine mesti nalisir saka anggrang-gring kautaman tumindak yangkara budine Candala mula kawiwitan saka buta-buta pringgondani aja nganti ana ingkang tumindak ala kanthi kaya mengkono nadyan ragaku wis sarwa kuciwa wujudku wis sarwa elek kaya mengkene nanging yen kelakuanku sarwa becik besok yen to aku wis tekaning pati ora bakal ngregeti kasuwargan ning bakal tinampa ning ngersaning Gusti ngakarya jagat nanging yen to tumindakku ora becik ana ing alam padhang wis rupaku buta pakartiku ya ora becik tan wurunga mung bakal dadi intiping neraka jahanam ora jeneng aku memulang lawan Kakang Brojo Dento mbok menawa Kakang uga eling kalawan ngendikaning Kanjeng Rama sawarga mula Kakang ayo mumpung durung kebanjur lelakon iki hayo ndak kanthi ndak gandeng tanganku loro tak aturke Kakang Mbok Ayu Arimbi yen Kakang sarujuk kelawan lenggahing Gatotkaca iki wis ora eneng perkara apa-apa mung kari kepyakan jumenengan ana ing negara ing Pringgondani Kang kabeh sing tak aturake iki wis tak pitung kanthi nalaring kengganep aja nganti natoni penggalihing Kakang Brojo Dento mergo yen to nganti aku natoni marang penggalih Kakang Brojo Dento tan wurunga dudu eling ingkang sinandhang ana ing penggalih panjenengan nanging mbok menawa malah saya muntap penggalih Kakang Brojo Dento yo tak tampa aku ngaturake panuwun dene kowe wis ngelingake kalawan pun Kakang nanging sing gedhe pangapuramu Brojo Musti nadan sakranjang koplak sing do aturake marang Brojo Dento sithik wae ora ana ingkang bisa ngowahi marang adek-adekku nggonku kepengin ngreksa marang luhure wong tuwa kok sampean paring pangandikan kepengin ngreksa kaluhuraning wong tuwa mergo kuwi negarane wong tuaku kaya ngopo Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko yen to ngerti negarane kuwi dilingguhi dening manungsa kang aran Gatotkaca sampeyan luputku nang endi Gatotkaca kuwi turasing Prabu Tremboko ya mung emane metu Kakang Mbok Ayu Arimbi nanging kae duwe darah
kae duwe darah Pringgondani mula ora kleru yen to lungguh dampar kepraboning Pringgondani wis rasah dadak kakehan gunung tanpa guna aku wis jelek ngrungokke ukara sing dawa ingkang metu saka cangkemmu saiki mengkari dalan loro mumpung aku isih lega atiku kowe tak kanthi ayo ngreksa keluhuraning wong tuwa Pringgondani dijaluk kuwi kukupane awake dhewe kuwi darbeke awake dhewe aja kaya ngono ya direbuk sing apik-apik direbuk sing becik-becik aja gelut kakang brojo dedos lerem kamurkane sing lerem aja terus pasuryane abang kaya ngono sing apik-apik ya Kang Kala Bendana apa Kang ora sak melu caturan bocah ngerti apa ya wis ora iso melu catur aku ki pengeleke kok Kang ya nuwun sewu kanggen sampeyan Kakang Adipati paring dawuh kaya mengkono aku bakal mbok kanthi supaya anjudak kelawan Gatotkaca sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nglakoni Raja Musi apa ri ora pisan sarta ora bakal tak dolan baleni gelem apa ora kowe manunggal karo aku sing gedhe pangapuramu aku ora bisa kaya adikku sing tak tresnani mumpung durung pun kakang minger kiblate aku kudu mentara karo adikku dhewe kowe manut apa ora kakang nuwun sewu sepisan maneh aku matur aku ora bisa yen to diajak supaya bakal gawe geger Pringgondani aku ora iso nglakoni kakang tegese nyuwun pangapura yen ngono kowe wani karo pun kakang kowe wani balak apa sing dadi dawuhing pun kakang nuwun sewu yen sediamu apik aku mbok kon mati wae manut ning gandeng sediamu ora apik nyuwun pangapura aja kok dadekke siji mbok dawuhi wae aku ora gelem iblis lanang Ladala. Oh, Kakang Brajadanta pancen wis ora iso didandani kamurkan. Wis kepanjingan jiwaning iblis, mamak mumuk paningalmu ora weruh lawan aku yen to aku kulit dagingmu dhewe. Kowe jempalani karo Brajamusti. Cacing kae kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males karo sing ngidak. Aku Brajamusti wong kang kedunungan rasa. Ngejak pirang taun tak lateni kowe Kakang Brajamusti. Brajamusti apa? Ngungalke dodo cetha yen to si Adi Swani karo pun Kakang. Nadyan wis tak gawe tata krama lawan dulurku tuwa ning tenemune. Sampeyan wis pengawak iblis, ora iso didandani. Gunane apa aku nganggo tata krama karo wong tuwa sing ora iso dibenake nalare ndasmu kowe. Kowe sing kudu semingkir, kowe sing kudu semingkir. Kowe apa aku sing tekan? Ingane majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan
Aneng prang Bratayuda Nuwun pangapunten Bapa Mlemben jebul pinanggihipun Braja Musti wantun kaliyan kula ngantos dados peperangan sawetawis nanging tumuli piyambakipun kula getak kendang kamprung kapacundhang dipun ketake mawon lah ngoten menawi botenipun getak Braja Musti menika mboten badhe sae kedadosanipun inggih cai dereng lho dereng pecah dereng wah menika mangke bebayani nggih samenika ngibaratipun nganti dereng nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah mbacut ya klebus mundur ya klebus lho becik adus iya dinten samangke dipun ajengaken niat panjenengan nuwun badhe jodak karo kaca jumenenata wonten negari punika tani leres kula ngawat-awati saking katabian menawi perlu dipun sumbari karo kaca dipun cangketi negari punika tani inggih ngestaken dawuh monggo nggih kula dherekaken ning kula sing ngetebian lho nggih inggih Bapa Durna